Paman Durno kados pundi? Gandak lekuduk manyar-manyar. Nami kula kamboten sarujuk. Nek pitung kula mboten ngoten niku. Miturut ingkang bapa sampun berbahaya. Sampun bebayani sangat anak Prabu. Awit sampun cetha, pilih ratu inggal ingkang nami sinten kula tol-tol song. Tong-tong sot. Tong-tong sot bil duel ben iku mau. Cetha sakmenika nembe pados bola. Kata kawula dalem ingkang lajeng kepilut. Niki sak sampunipun mangke kawula dalem kathah ingkang njere wonten negari Loji Tengara, praja dalem Ngastina mesti mangke badhe dipun cur. Praja dalem badhe dipun blengket. Cara riyen dipun jajah. Menika anak Prabu. Mila niki dalem niki bapa serius. Iki perkawis disintegrasi wonten niki. Saat ini kurangi napa to anak Prabu niku kurangi pun menapa sedaya kawula sampun dipun cekapi warna-warna endi ana bansos endi ana BLT endi ana warna-warna kaya mesah isih kurang nek jur saiki tur trima pindah ana nek di tengono niku jan pancen kawula dalem niku bebasan mences alise megos tapake melatra pinjunge dhisik. Kan sampean ditetembungan ngono kuwi iki, mboyo nek ngendika ki rada dipaske karo kahanan. Ngoten niku, kula nggambarke nek kawula sing ora setya bekti, mboten setya tuhu marang ratunipun, kono ana sing apik njur melu kono. Kamangka ya mung kacek 1500 lho. Ngoten niku, iku pun cethong lan pun delok. Angger nang kene ora puas. Engko terus gawe paguyuban anyar meneh lah. Kudune nek ana kurang iki didandani, kudune nek ana kurang iki ayo di benerke bareng-bareng ora kok nek kene kurang dinengke wae yo pindah ndono. Niko kek kowe kanca kula nika. Mila nek Prabu sepisan malih inggih bapa matur estu menika menawi perkawis menika dipun kendelaken kemawon mangke kula kuatos negari dalem badhe kablengket dening ratu Loji Tengara Prabu Wel Kedhuel Beh menika ana Prabu sidhem jroning pasewakan Madya Gung Panono Sabowo Om Om Kaprabawan dining Sang Nalendra Tama Mangumangun kawenengan Leru sing duka cipta Per Budi Mandono Raras Per Budi Mandono Raras Guru Bekasan Yayah Ketaman Brojo Tikno Lungit Ing Pranojo Butuling Walikat Prabu Duryudana Sareng Wireng Aturiro Sang Topo Begawan Durno Sakolo Duko Yayah Sinibi Jojo Bang Mawingo Wingo Gigit Pojo Sarwian Junjung Imbo Umusus Padoning Lati
netra kocak ngundarandir soring jonggo malatu-latu sinabeto merang segedeng bel metu dahanane asto guncang nganti gunjingaken sang warangkane mangkono arso ngunandiko wengis wijil pangandikaniro iblis laknat laglaing bumi leketeking jagat panuk semaning jajalanat koyo lanang-lanango dewi prabu wil geduel be koyo sacengkang kandel kuliti gumenjeleng sudu ane pamanario kulo aturi nyawi saken titian kulo kiai bandangangin lanki pedang pamecat nyowo kulo piyambak ingin baji nyarirani nigas suto menggalani prabu wil geduel be aturi sabar menawi anak prabu ingkang badhe jengkar piyambak anak prabu ingkang nyarirani piyambak inggih menawi anak prabu punika mimpang jayanipun.